Iya, ada benek yang kono lho. Ada apa? Benek. Sumat benek ini. Ada benek. Sumat benek. Assalamualaikum. Benek. Benek. Nyapun jalur mik loro iki. Sitoke ditumung loro. Yo ora oleh. Sitoke ditumung loro. Wong suarane elek elek. Jane mau sing delok 40 juta ewu. 40 juta opo? Sing delok blok ini iki tukang adang. Nah. Sing kene tukang ini. Nah. Kayak botol. Sing kono tukang unduh pelem. Yo dhewe iki. Sitok rupane coklat kae sapa, Dik? Poh. Eh, sik, ndak wis. Lah, ngene iki yo. Dhewe mati urip wong loro. Teko sore yo, Bro. Hah? Aja ae. Aku sih pengen urip kok. Jane iki mau tanggapane ning endi to? Ning anu, iki mau. Gombang. Gombang. Kecamatan Selaung. Selaung kecamatan. Kecamatane ya Selaung, lore Nailan ngono arewe. Awak dhewe iki manten kudu ngucapne sing apik. Mantene wis sok iki karek anune gawe adik kok. Eh, lha mantene kare. Pantutmu jajal diapno. Iya no lho. Cakene omahe klono. Cakene omahe klono. Temantene tak omong umpamane rak lambine abang karo ireng. Iya. Kula aku sing abang, kowe sing ireng ae. Lho, madane aku kowe jarek kowe iki. Mbak manten kelambi abang. Tak sawang-sawang. Kok kene kuning kaya jamur. Dadi wong go mbang tak dongakne panjang umur, ngono lho. Halah. Dadi enek terusane. Kowe pinter mergo ditanggap ngene iki. Iya. Ora ditanggap wis. Apa nek lek sawere metu aku pawin ternah. Saiki sing manten wong lanang. Iya sing ireng, ah. Iwak sawer, iwak lele. Lho, nek ora nyawer dosa wae. Kowe iki ngoe dungo. Piye? Ngoe dungo ki sing apik. Iya, dungo. Muk anu saya semoga temanten berdua menjadi temanten samawa. Sakinah mawadah warohmah. Kurang simpel yuk. Manten ini rasa didongakne dodo. Nah, simpel. Manten ini seperti urip ngono ya wis. Ya ora iso. Semoga menjadi manten samawa. Gitu. Ya. Sakinah mawadah warohmah. Ki mau yo. Boh pladene yo sregep-sregep. Kudu disambut. Yo, iki omongnya jari tetamune tangga Surabaya. Surabaya. Surabaya iki ciri khasnya biasa nek motor Ora oleh ngono kuwi. Engko tak wawurne wong telu karo nangka. Lah iya. Iya. Mantap. Wis. Iya sik tewel, tewel iya. Waya kuwi. Iya. Iya. Oleh-oleh caloro welelek. Aja elek-elek lho Pak iki ganteng lho iki aku ngene iki lek aku wis munggah panggon iki jenengku do Yoshika. Nek sapa? Sahrukan. Elek-elek. Wis tenan lho ya. Sahrukan tukang lempel. Sahrukan Indonesia ya aku dhewe. Yo. Kau sudah jungkir balik, kau dibawa ke Surabaya dijadikan ketek kebun binatang. Setuju? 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 Ojo yayo setuju moral. Setuju. Kowe lek ngetokne aku ketek. Iya. Lah kowe mbambane munyuk berarti. Iya. Kalau anu para tamu tak tahu ketek, itu namanya ketek itu bahasa Inggrisnya and the monkey. Nah ini siap dibawa ke Surabaya dijadikan tumbal atau ke ketek kebun binatang. Wirenge ya padha lho nyapo lho. Yo. Kayamu saiki. Iya, disiarne sing paling apik.
kita tampilkan binatang tamu. Wangi ireng-ireng tapi apa daya aja binatang tamu sing ganteng dhewe. Kita tampilkan. Ini dia. Boy. Sopo boy sing ganteng kowe kepeksa lek ganteng ngono kuwi. Lah iya ayo.
Iki bagaikan orang nek sewu iki. Opo Jepang iki? Surabaya yo anu hamburger no goblok. Hamburger nyuk. Rujak cingur. Potong balap iku. Potong balap kono enek. Iya. Rujak cingur iki Yeah.